Udah sih. Kok, kalau lu. Halo. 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 Apa zaman lu masih muliki lagu gue iki. Walah, lagi rope ku mau. Ya Allah. Oh, kok. Tapi ira iki. Salah deh. Gak nyanyi mentangin di kawanan. Song ketangi. Karena mana kan ngomong. Tak ono, ibu bapak metu Ngeri Ono apa nang buri? kompor ku panganan. Aku takut panganan, takut kompor. Kendanya gak ono, ibu bapak metu. Bisa apa kowe? Cak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini. Jangan di mana? Tuh kerja sekolah buku nama di mana? Nih. Ini mana lah kau? Aku juga kan ini buku aku. Kenapa itu nih? Ibu kan mesti tidak. Oh, ngidam. Mana enak iki? Kamu di dino apa saya? Ya dino Sabtu masa dino kecepet. Apane sing kecepet? Ya dino wae. Saiki iku dinane graono muncul. Lho. Pas iku graono kok saiki yo graono iki. Oke to maneh cet. Graono biyen sing wingi iku beda karo graono saiki. Iki graono sing ditemokno wong Spanyol. Lho, graono opo iki? Kan ngerti jenenge? Gak. Iki jenenge Granos Lauwe. Granos Lauwe. Nah, Granos saiki iku goleki anake wong sing nganggo kandungan. Oh nek gak iki sesajen. Iki bakalan dicupot Granos. Wah, temenan lah iku. Temenan aku. Lapo bujuk. Biyen pernah nek kejadian. Oke, ini nih. Aku ya jam 11 sampai jam 12 berapa yang muncul. Jadi matahari yo kan ketutupan sampai bulan ya pas petang iku mau berapa yang muncul yo ku atik ini ya wis aku saiki tak nulis sih tak langsung tak siap nih lho gini sih kon ngerti tak gak pancane opo mula-mule ae pancane landok. Habis iku sih beda. Iku sing graono wingi. Sing graono iki bacaane beda. Bacaane iku mie ambek endok loro. Ngerti tak gak? Mie ambek endok loro. Iya. Nah, iku kok delen antara jam 11 sampai jam 12. Iku pas metune graono ya. Ya wis tak siap deh. Yo, dan endok ambek mie iku mau delen nang kencenge mburi omah sing kencenge kamare ibumu. Ngerti tak gak? Ngerti yo. Ngerti. Wis, ndang. Yo wis, pano, yo. Masuk mangan. Tenang, Din, mangan, Din. Ya. Ya. Lho, opo kon kira-kira? Mana kontrol ya? Mesti waktu. Dim. Iko paling. Sarapan nih beneran ya itu
Mantap iki, Din. Iya. Duh. Salah tangkep tahun cep mau. Mau tak kon endok sih. Kayak pentol siji, disikar loro bisa. Ah, gak masalah wis. Ini Halo, Din. Kak. Ini kok model kok ngene, Din. Ini memang jalannya lah kamu nih ikut Cak. Masa ono mi model pas sengak-sengak ini. Lah. Gak salah. Saya 2020 kok piye nih? Gak salah. Mah. Ono manjar. Pentolnya kok rasane sengar-sengar piye ngono. Cek. Aja lah, Din. Kak mau aku masak kok. Gak apa-apa mangan mie ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang mau aku, Cak? Andi. Setara Cak, berlaku. Andi. Setara. Saya. Andi Cak, setara berlaku. Setara berlaku. Apa sih? Setara. Cek yo, tandani kene sik yo. Iya. Cukupno. Jaga di karone ibuke ya. Apa iki? Ngandakno. Ibuke. Lho cak iki delen dia aku bingung emang karo lali delen. Durung kok delen mau? Durung. Nah, ndi kresek biru kene, Mang? Cep, Lapo? awakmu ngerti kresek biru sunduk kuno manga? Lho, sini apa? Iku ngono karene bakso ambek mie ku wingi kacindak pakakno bebek. Kacindak pakakno bebek. Den, Dela. Den. Brini Adel. Sesek. Halo. Lho cak, cuma sih cak. Lho. Cuma sih cak. Lho. Cuma sih cak. Lho. Ojo lali subscribe dan tombol loncengnya ya. Biar tahu notifikasi kalau ada kerjaan kreatif upload. Tanganin li. Siap, Bosku. Like, comment, share ya. Ya. Suwun wis delok lur. Oke, siap.